Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, kita ikuti pengajian dari Yai Ghofur Pondok Pesantren Sunan Derajat Pajeran Lamongan. Ada waktu-waktu mustajabah, ada 4 macam waktu yang berdoa dipakai untuk berdoa khusus untuk urusan ekonomi, perbaikan ekonomi pada seseorang. Seperti apa penjelasannya, kita simak bersama pengajian dari Profesor Dr. Ki Haji Abdul Ghofur Pondok Pesantren Sunan Derajat Pajeran Lamongan. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Darda. Abu Darda itu sahabat bagian tasawuf. Dan hati-hati nek sampean ngrungokno hadise Kanjeng Nabi, delok dhisik sapa sing nyritakno. Kok Kanjeng Nabi modele nek ngendika siji wong sing ngrungokno siji critane. Padha karo Pak Guru nalikane cerita delok dhisik sing diomongi sapa. Diomongi ana sing kanak-kanak ya carane kanak-kanak. Nek sing diomongi ku S2 ya carane S2. Sane kok langlung apa ta? Iki ne tak gak nutupi. Iki sahabat sing kelas nopo niku? Kelas kakap iki. Sahabat paling dunyo BK Arab Abu Darda. Sampai anak bojone gak kaurusan demi agomo, itulah Abu Darda. Dan kadang-kadang dawuhe Kanjeng Nabi ning Abu Darda iku kanggo kelas tinggi, kanggo wong tarekat sing kelas dhuwur-dhuwur. Nek kanggone sampean kadang-kadang kurang pase. Kok sampean tingkatane tingkat rendahan cara ibadahe. Iki dalil kanggo wong tarekat sing wis kelas tinggi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapane wong salat iku sembayang man ad-duha ing sembayang duha. Rakaatain ing rong rakaat. Sapane wong gelem nglakoni sembayang duha, yahmene iki sing paling sae. Jam 09.00 niku paling mulya, kepas seprapate rino. Rong rakaat, rakaate rong rakaat lam yuktab mongko ora den tulis sapa man minal ghafilin. Setengah saking wong kang padha kelalen-kelalen kabeh. Sampeyan wis gelem nglakoni sembahyang duha saben dina mek rong rakaat e. Wis gak bakal dadi wong sing lali Gusti Allah. Katekan wayahe rame-ramene mergawe iku biasane jam 09.00 jam 10.00 esuk, khususnya pegawe negara. Wayahe keter-ketere mergawe. Lah kok sik sempat nglakoni sembahyang duha rong rakaat, orang hebat ya. Sampeyan wae sekolah wae pikiran nemen-nemene mikirno ujiane. Lah kok sekitar jam 09.00 jam 12.00 sik iso nyempatno nglakoni sembahyang duha rong rakaat, hebat sampeyan. Lah iki carane latihan lan peksaan. Aja ngenteni ditari-ditari gak sido. Sampeyan nek sak kepengin dadi wong sing selalu eling Gusti Allah, gak bakal dadi wong lupa daratan. Ilingo lho nek wayahe gak karuan ya iku jam 09.00 jam 10.00 esuk sempat norong rekaat ya nglakoni sembahyang duha. Wis gak usah dowo-dowo sing diwaca kul ya jamur kulue. Ketuil-ketuil langsung mari, hebat pisan. Iki dibiasakanlah supaya dadi wong sik seeling Gusti Allah. Kok undang-undang ini uang seeling Gusti Allah besok gak bakal mlebu neraka. Besok nalikane sedo langsung mlebu swarga. Iku carane aja lali. Saben wae rame-rame ini mergawe
nglakoni sembahyang duha rong rekaat. Siji teruse dawuhe Kanjeng Nabi, wa manutae sapane wong salat iku nglakoni sembahyang duha sawa mansitan ing 6 rekaat. Arbaan ing 4 rekaat. Kutiba moko den tulis man minal abidin, setengah saya wong kang ahli ibadah kabeh. Sopone wong sing wayahe rame-rame ini mergawe jam 9 jam 10 esok. Wong mau termasuk golongan wong abidin, wong sing sungkem ring Gusti Allah, wong ini termasuk abidin, besok bakal mlebu swarga pangkate dhuwur dadi jenderal-jenderal nang swarga. Tadi kaya raya nang swarga. Sugih nang donya pirang dino mati gak digowo. Pangkat donya pirang dino masih jenderal mlebu hukumane buyar gak karuan. Tapi ayo ngudak dadi jenderal nang swarga. Ngudak kaya apa supaya iso kaya raya nang swarga? Carane kaya apa? Saben wayahe rame-rame ini mergawe sempatno 4 rekaat ngelakoni sembahyang duha. Jika terima melmu buswar gotok kaya sing disik mau, sing disik mau iso selamat bakal gak merbun rokok, nomor lo bakal melebu suwargo. Lan iso sugih nok suwargo. Ruse wa manutai sapani wong sholah iku sembahyang man sitan, sembahyang man ing duha, sembahyang duha sitan ing 6 rekaat. Kufia bakal den cukupi man dalika yaumin dalem mengkono-mengkono dino. Sapani wong sing gelem nglakoni sembahyang duha saben dinone 6 rekaat. Kebutuhane apa wong mau dina iku bakal dicukupi Gusti Allah. Nek dicukupi Gusti Allah serba tepak. Ngene tepak, ngono tepak. Ngene enak, ngono enak. Carane kaya apa sempatno. Nalikane wayahe umeke sampean sekolah nglakoni sembahyang duha 6 rekaat. Lumayan, tapi pirota paling-paling ya 6 menit. Sak rakaat sak menit bloko. Manut itu tambah ketuil-ketuil. Loh, gak perlu dawa-dawa, sing penting khusuke. 6 rakaat. Termasuk dicukupi sampean ujiane bakal lulus kabeh, sampean nek sekolah bakal iso pinter sedoyo. Carane kaya apa? Ayo. Rungokno lanang-lanang iku saben wayahe umeke sampean sekolah sempatno 6 rakaat sampean sembahyang duha jam 9 jam 10 wayahe istirahat. Sampean istirahat lapo itu. Jajan paling-paling ngrasani kanca. Ayo sempatno yo nalikane pas wayahe istirahat. Iso nglakoni sembahyang duha 6 rakaat. Samane gelem nglakoni sembahyang duha 6 rakaat wayahe rame-ramene mergawe kabeh kebutuhan sampean. Apa kebutuhan sampean? Pengen dadi wong pinter diriwangi mondok gak karuan kaya mengkene, pengen dadi wong sukses diriwangi sampean pondok sampe sakmene, iku carane nglakoni sembahyang duha 6 rakaat saben-saben esuk. Tapi upamane kok sing penting srengenge wis metu. Wis kantok jare wong Jawa ben sak watang. Ya wis kenek nglakoni sembahyang duha 6 rakaat. Iki sing kanggo sampean kabeh supaya apa kebutuhan sampean dicukupi Gusti Allah, kebutuhan sampean apa urip nok donya mek sepisan harus sukses liwat pendidikan. Liwat pendidikan. Telu
ngene iki titeni yo aja amek dilalekno. Soale tugas sampean ku ngandani wong nok desa-desa. Bukan tujuane sampean cek iso tok gak lho, cek iso cerita. Bisa ana tangga kiwa tengen sampean khusus ini bisa nggawe pondok dewe-dewe, nggawe madrasah dewe-dewe, nggawe TPQ dewe-dewe nok desane. Ngene iki bahan baku cerita ring tangga kiwa tengene. Telu. Wa manutae sapane wong salah iku sembayang duhaman sawaniatan ing 8 rakaat. Kata apa mongko nulis su ing man sapa Allah minal qanitin setengah saiki wong kang padha netep-netepi ibadah kabeh. Iki wong sing wis ibadahe kelas tinggi. Kepengin dadi wong sing iso cinta Gusti Allah. Supaya sampean dicintai Gusti Allah. Wong dicintai Gusti Allah iku arane waline Gusti Allah. Sulali saben dina serepetno nglakoni sembahyang duha 8 rakaat. Sampeyan kanggo sampean kakean 6 wis hebat. Tapi luwe tambah apik. Wa man sholat utahe sapa sholat yang lakoni sembahyang duha man sintai asyarata rakaah ing 12 rakaat. Bana mongko mbangunaken sapa Allah lahu maring man baitan ing omah fil jannati bisa ana ing swarga. Sapane wong sing gelem nglakoni sembahyang duha 12 rakaat. Wong besok akan jadi orang kaya raya nok suwargo, jadi pangkate dhuwur nok suwargo, jadi wong sing presiden ono ing suwargo. Kini sampean kepengin besok jadi penggede nok suwargo. Timbangane nganggur ngelakoni sembahyang duha waktu jam 09 jam 11 rolas rakaat. Nah, ikilah kesempatan kanggo sampean kabeh. Soale besok nalikane nang omah sing wedok itu ndek anak 5 bingung mikir anake. Kono nyewoki kono ndulang. Sing kono nangis, kono mlayu nang dalan bingung ngurusi anak sampean. Kesempatan gak ono lah saiki pumpung sek nok pondok ayo ndolek saldo sak ake-ake. Saiki ini dhewe iki cah jakakno saldo iku biyen jaman nok pondok. Kesempatan nganggur pirang-pirang gak gunakno kanggo turu. Tapi tak gunakno kanggo maca donga-donga saiki wis gak sempat. Delok ta wingi kaya apa kaya mengkono. Iya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghofur Pondok Pesantren Derajat Banjir Lamongan. Sahabat, jika dirasa channel ini ada manfaat, silakan di-share kepada sahabat, keluarga, orang-orang terdekat Anda agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari channel ini. Sekian, mohon maaf dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.